dasar panasé kaya ngene. Njoro kowe seneng gawe rujak jeruk. Iya. Aku nek kok ngene iki kaya-kaya gak iso pegatan karo awakmu. Mergo awakmu pinter ngerujak jeruk. Lah iki rujake durung masakane, Kang. Lah nek aku jangan urip-urip lele barang iki kok. Urip-urip lele sing endi? Ini kae. Urip-urip lele gak ngono mbokne. Lah ya apa lek bener? Urip-urip lele, lele dibeteti. Terus diketoki buntute titik iko. Terus serine sing samping iko apa? Patile iko dilangi. Dilangi. Terus dicemplungno dimasak semur apa bali iku jenenge urip-urip lele. Lah ya aku pengen rak ya ngono sepak. Ora ngono lho. Lah ya apa? Jangan terong wis adem lele urip kok cemplungno. Kliru. Iku salah iku. Terus iku jenenge gak urip-urip lele. Lah apa? Lah aku mangan jangane malah kepate lambeku malah njudir ngene rene. Oh, ya sak kliru, meneh tak jangano liyane iku. Aku wis gak perlu awakmu masak iki gak perlu. Dadi wis nganggura. Masak jangan asem ya gak entok. Tak bener sembarang kok kliru lho Pak panjenengan iki. Lah kok goblok men. Eh bener jangan asem iki ya semono kae. Asem iku ya mbok ni. Asem rong wuku, kacange sak tekem, iku jenenge jangan asem. Aku wingi lak ya ngono sih Pak. Ora ngono iso. Ada apa? Kacang rong raseme sak tomblok ngono ya rene. Iku gak njangano aku, iku jenenge jamoni aku. Apa iso jamoni ya apa? Bareng aku mangan jare jangan asem iku. Ya tak pangan ya. Kacak jam aku terus ngiler ngono ya remang. Wis gak sembarang kliru. Ya wis terserah saiki. Wis ora sanggangan. Wis gak usah golek juru masak ae. Heeh. Entah. Ono ana kopi susu. Kopi susu? Ya. Kopi susu. Lha sapa iki? Ya nuwun. Ya Bu. Kula Pak Lu. Duh, Kula wis Pak Lu. Terus novisan aja lo yuk. Nggak, kula Pak Lura. Nah, yang ono dengerin men kon kenang pendopo kelurahan, biasanya pirang-pirang bulan ora tahu mancik ini. Nggak, dan keperluan. Lo, kon iku nek ono perlu gelem nang kelurahan. Nek diperintai kerja bakti gak tahu metu. Piro sisi inten. Nah, aku ngerti dewe. Bukti nyata nih. Nah, kau nek kerja bakti di tumon metu. Kape kerja bakti budal. Kulo napa nih? Kau nyampe lo budal? Boten mapan dulu. Nah, iku goblok kau nih. Kerja bakti di selenak, di leksana no ya. Inggi. Lah perlu mulai nih lo? Niki ngeten Pak Lurah. Kulo di kaceng ngelaporaken sederek. Siapa? Niku lo. Siapa? Lontong. Oh, kan kamu dewi kami kok ada lagi. Okay. Lodong lah. Nggih. Apa masalahnya? Niku lak mara daya tentang ginan kula tak? Terus? Kula mbak tenenten sing nemoni niku bojo kula. Oh, bojomu disenengi lodong? Oh, lah apa? Lah apa? Mboten kok soalnya niku. Lah sing di... Barang pun ngombe wedang disugi rokok, wong wedok ten buri. Karpe kaji nata-nataken digengken mangan. Oh, iya iya. Padahal mulai mboten pamit. Lah terus? Kakak cari bojo di kowo. Loh, cari bojomu? Nggih. Di colong lotong? Nggih. Kurang ajar, arek kok nyolongan ngono? Lah nggih, ngoten iki mosok apik acarane wong tetangga mosok bener. Iku merusak rumah tanggamu. Ketok. Gak cocok karo semboyanmu. Lah karepmu rene? Lah kula mriki niki wong arane sampean niku elele nggih ndase wong kampung. Ndase wong kampung iki opo? Ya napa, Jek? Ya kepala desa ngene lho. Nggih. Ndas sih wong kampung. Lah nggih kepala niku lha nggih ndas desa niku kampung. Ora kena diterjemahno. Ya kepala desa utawa Pak Lurah. Lah saiki kula nek diketegasan sampean supaya lari niku panjenengan untut. Tak untut apa-apa gula pasir apa diuntut. Pak Lurah. Dituntut. Lah nggih nggih. Ngomong sing laporan pemuga tak tulis sih ya. Nggih, amang kamu nek kleru nyilakani. Nggih. Wis, wong aku Lurah.
rakyatku rame aku kudu iso ngatasi. Nggih. Rakyat kepenak apa jare lurah, rakyat gak enak ya apa jare lurah. Oh, nggih kagak semboyan. Aku anane milih lurah ku iso nyambut gawe kangge rakyate. Temen. Nek temen-temen mboten iso, mboten lurah-lurah nggih, mboten napa-napa. Lho, lah kok kan iso ngusir aku rumah samu kebeneran kan ya. Aku lurah kudu bijaksana. Nggih. Artine lurah ora kanggo pribadi tapi lurah untuk rakyat. Nggih. Nek lotong temen-temen nyolong saya kita ambil tindakan. Nggih, leres niku. Roh mayo. Lho, semrep wong pancene kanca niku. Nah nek roh ayo saiki diparani lho. Monggo Pak Lurah, monggo. Penting tumpeng iki tak tokno kene dhisik tak dekeke kene. Tak tinggali notori anjir kene. Mambu tumpeng aku. Oh, iki apa iki lho tong islametan iki. Lho, Pak Mudin. Oh iya, Nak. Lho, kula jenenge ngriku ya, Pak. Ora usah. Jange kula jenenge undang-undang. Uwak iki aja kok undang, Nak. Uwak iki wis mambu. Lho, kok pun mambu? Mambu lek kon slametan. Lho, sampean kok ngerti nek kula slametan, Nak Mudin? Mergo aku nengeri. Nengeri napa? Kon awan mang golek godhong akeh. Wah, sampean yo ngawur mawon. Mosok kapane wong golek godhong akeh niku mesti slametan, Nak. Iya, tenan. Lah, kok sego pecel niku kok nyenggeki godhong akeh kok mboten slametan. Kok baku. Oh, sampean yo ngawur mawon. Niki ngeten lho, Nak Mudin. Pancene nggih kula niki nggih supaya aku iso slamet. Buat nenten alangan apa-apa, rumah tangga kali bojok lo ini bisa rukun, Nak Mudin. Pancen ku dungono, Nak. Arang kading selamatan. Taman tau sih, Nak Mudin, apa nih undang-undang disik lo? Orang usah, Nak. Ojo keke. Kok mbak tenang keke? Enak wong loro ae. Sebabnya? Berkati ake. Ah, sampai nyukung ngawur-mawur, Nak Mudin. Mbak tenang kita aja ake sing melok-melok memuji. Oh, kurang ajar kan itu ya. Siapa ini? Sapa mlebu mewong gak sopan, mlebu mewong gak punuwun, gak duwe aturan, gak duwe kesopanan. Karepe dhewe ae. Ora kok ente. Tak kewampleng pisanan kok. Lho, ya napa waktu iki jam 09.00 mrucut berarti mboten iso ngurus jarene. Ya cek tumen iki wong lurah kate dikampleng, lapura lurah liya ae, Sri. Marekane iki wong gak diundang kok moro. Lho. Iki masalah undangan lho. Kan laporna aku. Lha ngene ku longgo ngene iku. Ngene ke marang longgo ngene iku. Iki jenenge wong gak sopan, ana tumpeng ana meja marang longgo ngene iku. Iku jenenge gak sopan gak ngajari tamu sing ngono. Lha ngene iki kepruk kursi pisan. Ora kate dikepruk kursi, lapura lurah liya ae, Sri. Sampeyan iku ki ana apa sih? Ngadapi ngono teman kok panik. Lah gak panik. Ana suarane utung iku. Ngeten-ngeten sampeyan supaya sampeyan panik. Pun sampai sama niku, nerusake soal perkara niki. Oh, tadi aku cekne panik. Ketara temen gak tau mangan sego. Lah napa? Wong gak diundang terus moro. Oh, iki moden iki. Iya, Ki Lurah. Oh, iso. Gak diundang aku gak masalah, kundangan iki. Pun sama langsung sama ngurus. Iya, aku lurah sanggup ngurus. Perlune napa sama ngiki niki? Ini dong. Aku dilapori misteri. Nggih. Awakmu kudu ngaku terus terang. Yo. Nggih, nggih. Dadi aja nganti gawe guna-gunakno awake wak lurah rene ya. Dadi terus terang ae ngaku supaya nang jelas persoalanmu ya. Oh, niki urusan kula kalih istri ta. Heeh. Niku kangge niku lho gampang wak lurah. Gampang ya. Soale urusan. Lah ngen kene iki saniki niki slametan. Iki ono pekok, eh? Slametan. Lho, lah pekok iki. Lho perkara niku mungkin sing penting rejeki. Selametan. Nggih. Aku kok undang. Nggih. Perkara engko. Nggih. Tapi selametane sih. Nggih, ngoten. Ngono ya apik. Ah, panjeneng lurah kiri. Lho kan ya. Niki lak perkara-perkara kewajiban sampean penggawean desa. Iya. Lah napa melaksanakan perkara dipengaruhi selametan kok perkara mundur iku? Artine perkara iki ora gagal tetep tak terusno. Ning iki lotong iki slametan iki asahan laku rene diundang wong uripmu no gak kene ninggalno rezeki. Nah, gendeng aja ninggalno rezeki. Ora ni rezeki wah sampean iku istri wae wong enom sing mesek takon ora napa
Kan iki wong enom, sak lumah bumi sak kurepe langit. Menungsa sing didelik apa nak? Sandang pangan. Nek wis ana sandang pangan iki termasuk apa? Rezeki. Mulane wong urip aja ning rezeki, rezeki. Padha gendengi, padha gendengi. Ah, kene wong. Lah niku ngeten, Mak Mudi. Ya apa nak? Niki nggih sandang sekseni, niki niat lan kajate, niki nyelameti satu se putu sampean. Ngawur-ngawur. Kok ngawur lho. Kok putu ku jek sekolah SMA rene. Lho, iki kulo aturan. Ya apa ya. Sing kulo maksud niku niki slametan iki kangge satu se anak sampean. Oh gendeng yo. Anakku tak sekolah no ya rene satu se ngene lho. Iki ya apa sih iki? Ana ngawur ae. Iku ngene lho, Tri. Ya apa. Sing tak maksudne slametan iki kangge satu se adikmu. Tak tempeling kono adikku bojone tentara banyak Sumatera lho dislameti. Bojoku iki lho bojoku. Bojoku lho, lah bojoku niku teng sampean lak pernah putu ah. Putu ku lah. Lah sampean nek bojoku lho napa ora? Yo nah. Lah ngene ku anak sampean. Lah kon dina bojoku? Yo dik. Lah ya iku adikmu. Mak ngomong ngono ae jelas. Dadi aku kok undang. Mak Udin kok undang. Nggih. Lah Misri. Misri mboten kula undang. Lah gak diundang kok ngene iki berarti adep-adep. Lah mriki niki mboten adep-adep soalé slametan iki kula niku urusan perkara padokan. Lho Misri lek. Kok niki wong enom sing setak nak. Ana apa? Untumu ditata kaya ngene dianem sayang. Wong tumpeng kok disayang-sayang lah mudun iki. Saniki ngene Mbak Lurah. Slametan sama slametan, tapi pas slametan pekoro terus dilangsungaken. Oh iya mesti ya undangan nang sano ah. Templat. Undang mboten napa-napa. Ya Tri, kon tak undang setengah-setengah kon. Wis tak undang apa-apa kok yo bontot ayo. Manuta, manuta. Apa rene nak? Masih madem mriku ajeng ten napa sampeyan? Restoni anane lutung iki duwe aja. Ah, lho Sri. Nah. Ah niku ngaten Mak Mudin. Ya napa? Niki nggih sampean sekene nggih sampean dungani. Mbon kuatir, niki mbon tugas e Mak Mudin. Nah. Sedaya mawon sampean nganut kula. Nggih. Wis yo? Ya. Lho. Kok gak bose ya? Sampean sampean gak bose. Lho iya. Mbon nggih? Nggih. Mriko ajate lutung. Dene tumpeng yo meroi kang akal bakal daerah sing dinggoni lutung. Selamat ke lutung sak kanca-kancane. Nggih. Nggih. Lan iki malih sego golong gumolong ingkang nagih utang. Nah. Hah? Kok gumolong nagih utang sak Lurah? Lah apa nak? Gumolong rezekine ngono lho. Rezekine damel. Wong lutung niku mboten nyambut damel. Aku tak gawe ta. Rezeki keng pundi? Sampeyan utang dak golong niku cek ganti. Cek ganti rezeki ngono lho. Cek nek kakak rezeki lutung ingkang di meroi nedo semangat rai selamat selamat ta sak keluargane lutung sedaya. Lan iki mantun male jajan pasar meroi wong sak pasar. Lho, sampel aku ora iku. Mboten ngene diundang iki lho. Iso meroi wong sak pasar iki lho. Lah lutung lek wong siji ya. Keluarga kula sing pun langsung ten jaman kelanggengan. Selamat lutung lek gak selamat wong sak pasar ya apa. Wis selamat to kabeh wong sak donya nek Mbak Mudin jangane. Oh iya. Selamat to sak keluarga lutung kang dimulai rada semangat rai selamat. Nggih. Sampeyan lho aten kula. Nah, pun nggih. Nggih. Mawe. Ah, apa ngene iki lho? Apa to iki? Apa ngene lha kok iso cemuak-cemuk ya. Iki ngono termasuk donga nak. Donga napa? Iki jenenge donga-donga enguk. Kok ana donga-donga enguk sira perlu perlune. Iki ngenguk rezeki. Oh, rezekimu dong. Ngenguk rezeki. Alam bel. Iku meneng ae ta, Sri? Rezeki ni sapa gelem dienguk iku? Rezeki ya rezekine sapa rezeki lut. Lah niki terlalu ganggu terus nak. Lah nek kok ganggu terus iki kok piye tumpeng iki lho. Ayo sayang-sayang ngono, ayo sayang-sayang ngono. Ngira nak pulang gak? Gak. Pie mas borabaru. Pie mas aku ora ngerti. Pie mas borabaru. Pie mas aku ora ngerti.
Wong donga apa piye-piye, ta ya mudeni lho. Mboten aja penon dongane kok piye-piye. Soale kan ki dengerti nak, diganggu karo misri. Wani aja ganggu ta. Ganggu piye apa wong terang kon doani slametane isine piye-piye tok. Liyane piye-piye. Liyane niku, liyane sing piye-piye niku aku. Manut napa terus iku lho nak. Nggih, angga. Gondo-gondo pacul-cul kemangan, nyonggi-nyonggi wakul-kul kemangan, wakul nimpang gagi daratan, wakul ngrimpang gagi daratan. Ora mudeng wong donga kok gondol-gondol pacul ni lho. Iki ngene lho nak. Kamu jane gak diganggu karo bangsane gondol-gondol iku. Oh rezekimu tong dadi gak diganggu karo gondol-gondol dadi duwe yo gak ilang. Iku bener iku nyingkrehno gondol. Kok ana donga gondol pacul iki lho. Tak dongane ya. Nggih. Sira ana awakmu denak. Nggih. Owor owor. Kodok sekara iwa nener pisau tulung syukur syukur mas mas nek peno Jawa kita ngener dari undang palekno ireng ireng anane wak mudin iki disenengi karo kanca kancaku. Nggih. Iki mergo wak mudin nunekno tugase temenan. Oh. Ana paribasan krepek gedang nak. Ana ketelo. Tekek gedang. Ojo kroso. Nek iki yo iki nek akeh-akeh kabeh nak. Bagus. Aku dilungkas dikundang mana nak? Oh, sampeyan ajeng kundang. Undangan teng pundi wak mudin? Nang Amerika. Alah. Wong Amerika kok ngundang mudin kok kene. Nah, iki toto. Ngasil. Iki godhonge iki. Oh. Nah. Kowe. Iki ki lurah. Oh, kang suru ta ya kowe. Terus ngati lho dene. Iki sekone iki. Alah. Iwak iki apa iki nak? Iwak pete. Lho iki cakare sitok kowe. Iki cakare sitok di lurah. Lurah aku mau cakare. Iki misri, iki lari iki. Lho, la iya. Wes nak, eh di mana nak? Eh. Lho. Nah, iki mau apa nih? Ampun, monggo. Regane nggih mek tak ipet niki. Monggo sekecak kenon. Tak cocok karo sembongan paham iki gak selametan iki lupa iki. Wes lah ya, lurah pamit ya nak ya. Lho, mungkin dhisik ya. Kan dhisik pun kesusu. Warak Sri, warak apa? Lha apa? Kita baru umur kok warak. Lah wis umur lho. Ya apa kok wis go semi. Lah wong berkate Pak Lurah kok sapethuk mijeni ngono. Man sak mene wak Lurah ngono lho. Iku wak mudin iki lho. Oh iya wak mudin niku lho. Ayo Sri. Kowe baru kondangan ya. Nggih ya, Kang. Ya ini, Sri. Iki ana perkara apa iki Lurah? Ngene lho. Den yo. Anane aku mrene iki mang mergo dilapuri misri. Lah, mudin terlaku penuntun agama. Iya lah, uga mudin sebagai polisi desa. Cocok ruwet rentenge desa kudu melok cawe-cawe lho Den ya. Tanggung jawab. Nah, nek wis tanggung jawab,
Iki ngene, Den. Soale lutung iki duwe perkara. Nolong jari misri. Oh, lutung iki jeneng dadi ngalim. Dadi ngalim, ngalim. Lah kok ngalim, maling kok ngalim lho. Iya, maling. Lakoni. Nggih, ora apane koni, terus terang mas ngakoni. Nek kula nyolong jari misri. Akon ono ae supaya gak berat hukumane. Tapi wong pancen sakniki niku negara-negara hukum. Bener. Sinten sing salah dihukum? Mesti. Zaman saiki hukum niku nggih adil. Ya berlaku. Sakniki kula melok takon nang sampean niku sawijining lurah. Oh iya ya lurah. Sakniki misale enten wong kelangan. Umpamane wong kelangan niku wae sing nyolong wong siji. Sing lakoni hukumane? Ya wong siji. Sing nyolong niku wae wong loro. Hukumane ya wong loro. Nah, sing nyolong wong papat, hukumane ya wong papat. Nah niku. Tak kantung pisan ya katut niku. Sing nyolong siji. Jopo ya siji nah. Oh, tadi sing nyolong sitok sing mangan wong sak kampung nek hukuman. Nggih, niku umpama dadakan tanganan. Umpama sing mangan titik. Hukumane ya gak berat. Titik. Lah umpama sing mangan akeh. Hukumane ya maha berat. Iku sing jero dhewe. Lah setuju model. Setuju. Pancene nggih. Kula apone nek kula nyolong jari misri. Jari niku kula dol. Aku kok dol payu piro? Pajeng 450. 450 saiki kon dijoli dhuwit 450 gelem iki. Mboten. Lho, kali carike mawon. Hah? Ye. Ah, mboten saged soalene niku ngeten lho. Balik nang dhuwit. Gak iso, gak ada dhuwit. Mboten saged, soalene dhuwit niku wau. Iya ya dhuwit 450. Dhuwit 450 niku empun kula tukuaken barang-barang. Oh, kok tukokno barang-barang? Ya rupa-rupae barange. Nggih. Rupa beras. Nah. Godong. Beras pirang kilo? Beras e 4 kilo. 4 kilo. Godonge 35 ripis. Godonge 35 ripis. Titike 250. Iya, piye tambel iki malan. Tambah kula niku tekor, Pak. Tekor, heeh. Dene niku wau. Duit niku wau sing rupa beras kali barang niku wau nggih sing kula gawe sametan iki. Tumpeng iki Mang. Oh nggih. Lha nyolong dari istri kok dol iku. Oh nggih. Lho mboten saged, mboten saged. Iki nak tak tambahi nak iki. Dene iki mboten saged. Iki lho, iki tak tambahi nggih. Mboten saged tak mudi. Sega iki lho. Oh, sampean niku. Lah iki sak tambah dhewe dukung jero dhewe aku. Nggih, ada no berat hukuman sampean dadi perjanjian ada no. Lah mulane niku nek ngoten-ngoten maring ngene iku mboten kula tok termasuk maling sing nomor 1 kula. Sing nomor kare Pak Lurah, sing nomor 3 Misri. Lho, kenapa? Sing nomor 4 Pak Mudin. Pancene kok niku sampel. Ale ngono aku lak mbok-mbokane maling nak. Ngawur ae. Ane maling pancene lutung iki. Aja gawe lho nak. Aja gawe kisrone desa. Pamong nganti melok katut urusanmu. Mudin penuntun agama nganti katut. Heh. Saiki kon kudu ngaku. Terus terang lan tanggung jawab masalah jari iki balekno. Balekno. Aja mancing-mancing lho ya. Pak Mudin sing ngisapi. Nggih nggih nggih. Undangan aja kaya ngono carane jatur sing apik. Nggih nggih. Ha nek kono gelem ngijoli ora tak terus ning kantor polisi ning tanggung jawabmu iku ijolono. Jare mesti. Terus kula kudu ngijoli niku. Timbangane pedhot kekancan. Oh, lek kanggene kula nggih mboten saged. Lah kok bantah meneh gak iso. Sebab ngoten sampean ora ampun muni ya. Lek kapan iku pun dadi panganan, sing mangan titik dihukum titik, sing mangan akeh dihukum akeh. Tak lurah kudu saged ngadili soalane. Dadi diadili gak kena dijamekno. Mboten saged. Oh, ya, maling sing nomor 1 sapa? Sing nomor 1 kula lutung. Oh, lutung ya. Nggih. Maling nomor 1 barang pundi? Ha niki, ha niki sak telu niki. Ora kok iso mutusi iso. Iki lho niki gak tutul. Nah, dina iki jam iki detik iki lotong budah nang kantor polisi. Ayo budah. Nah, nggih. Sing nomor loro, kula misteri tercatat misteri pencuri ganas. Lho, kula niki sing duwe barang pencuri ganas ana. Lah iki nyatane kon oh, buktimu. Katutan berkas saiki. Lah iya, sumbere perkara iki. Enggak peduli saiki, ayo misteri berangkat nang kantor polisi. Pancen enom maling dipangan lamuk kon yo penjara ya. Bocah kaya arek ngono. Iki sing nomor 3 Mudin. Aja mudine nak. Isin. Jeneng kowe nak. Oh iya mudine gak kene. Iki perorangane. Lamia. Lamia boleh. Lamia ya. Nggih. Ah, Lamia tersangkut urusan maling sing di barang sing dicolong lutung. Saiki Lamia boleh budak ning kantor polisi. Atuh. Ayo berangkat. Kapok kon ya.
cek dicokok tinggi ning penjara ning tahanan kono. Lurah jadi iso ngatasi. Lho sing nomor 4 lurah lho budal lurah apa ini?